guyu. Ya kowe kudu ora oleh guyu. Pak, masa aku pedet anyang-anyangan to, Pak. Ora apa-apa wong kuwi sing melangkah cerit ngene lho. Ya yang menang. Ayo. Oh saeba. Oh saeba. Wite mlilik, Pak. Oh saeba. Oh saeba. Iki lho wite bergerak nyapa iki lho. Lha iki ababmu ning kene ngarepe kowe. Pancen tak sengaja ababku tak gawe kotak-kotak. 1 2 3 4.